Kembali tim Jimat punya cerita. Inilah lanjutan cerita misteri bersambung Pesugihan Bulus Putih seri yang ketiga, ditulis Abidin Ubaidillah dengan pembawa cerita Ki Banu Asmara. Sore kuwi sakwise mulih teko kursus, Samir ngajak bahas masalah hubungan. Menawa wae iki wektu sing tepat lan pas kanggo nyeritake sejatine sapa aku lan kepiye masa laluku. Termasuk musibah sing tak alami, termasuk ditinggalake wong sing tak tresnani selawase. Sawise krungu ceritaku, Samir meneng wae. Aku pasrah marang keputusane dheweke. Peristiwa kuwi kok yo aneh yo. Jujur aku lagi krungu iki, tapi sebagai wong sing duweni iman, awak dhewe kudu yakin ngersane Gusti Allah. Ora bakal ana salah sijine kedadian ing donya iki luput saka pengaturane. Aku rasa ora pantes yen to nganggep kabeh kuwi minangka kesialan. Aku yakin awak dhewe iki dilairke nggawa fitrah awake dhewe. Omongan masalah hubungan kuwi nganti bengi urung ana keputusan. Samir urung menehi keputusan nglanjutake apa nrimo aku apa enenge. Aku gosih ragu lan ra kepingin nglepaske pemuda kuwi saka awakku. Dina kuwi Mbak Pur ngajak aku ning panggoning salah sijine kiai. Miturut wong-wong sekitar kono karomahe sing pancen ngedap-edapi. Mbak Pur ngomong menawa wae kiai iki iso meri petunjuk karo aku. Panggonane pancen lumayan adoh. Sampai tekan kono kepeksa aku ngenteni mergo saking akeh tamu. Tamu siji loro padha teka lan aku sempet krungu kemampuane kiai iki ngatasi babakan penyakit medis lan non medis. Tiba giliranku, aku langsung ngrasake ana sesuatu sing ndadekne aku kurang nyaman. Kiai Nur Salim rupane wis ngerteni sing ora beres ning awakku. Aduh, nek tak sawang awakmu ki oleh pengaruh jin ning dudu teko awakmu dhewe. Ana sing sengaja gawe awakmu kaya ngene iki, Nduk. Najan ngerteni maksud Kiai Nur Salim, tapi aku isih duweni pitakonan. Sopo sing kok ya mentala duweni niat ala marang aku? Kiai Nur Salim njaluk aku supaya ngakeh-ngakehke zikir, istighfar lan nglakoni salat wengi. Jin kuwi gumantung karo wong sing dieloki. Yen to awak dhewe iki tansah ya kuwi nyaketake ngersaning Gusti Allah, mongko jin kuwi ra bakal wani ganggu awak dhewe, Nduk. Sakwise kuwi mulih teka nggone Pak Yai, aku nglakokake apa pesen lan petunjuke Pak Yai Nur Salim. Menawa wae bener, suwene iki aku pancen nglalekake kewajibanku dadi muslimah. Sampeyan uga kudu tansah nutup aurat nganggo jilbab ya, Dik, saraning Samir karo aku. Ana sing anyar sak jeroning awakku, atiku luwih tenang. Aku perlahan-lahan nggunakake jilbab. Najan urung sempurna, kandhaning Samir kuwi ora masalah. Hijrah pancen abot, ora deksak nyet nglakoni ning kudu alon-alon. Hidayah kuwi tekaning saka Gusti Allah. Sak kuat-kuate awak dhewe nglakoni amal ibadah, ning yen Gusti Allah urung ngendhaki, hidayah kuwi ora bakal teka. Saya suwe hubunganku karo Samir saya cedhak lan
arep nemoni wong tuaku njaluk restu hubungan iki. Banjur bapakku seneng banget ngerti rencanaku. Ibuku mesti ora akeh omong karo aku, intine ya mung menehi restu. Bahkan ibu nyaranake aku enggal-enggal nikah dalam waktu dekat iki. Ngene lho apike, sakwise kalian menikah ojo tinggal ning kampung kene, ngaliyo ke Surabaya utawa ning Jakarta kono lho. Pokoke panggon sing wadoh ben aman teko wong-wong jahat. Aku memahami nasihat kuwi. Pancen termasuk dalam rencanaku, sak ora-orane iso nyegah omongane wong kampung sing ora-ora. Ya muga-muga sakwise iki ora ana gangguan lagi ya Mbak Wulan. Uripmu tak dongakno muga seneng bahagia. Amin. Yo muga-muga ae, Mbak. Sawise entuk restu saka wong tuaku, aku banjur ning Jakarta nemoni wong tuane Samir, calon mertuaku. Wonge apik, banjur Samir nyeritakne sapa sejatine aku. Kawitane aku mikir wong tuane Samir bakal nolak lan nglarang anake nikah karo aku. Ning sajake ora kaya apa sing tak pikirake, wong tuane Samir nyetujoni hubunganku sing wis ngrancanake arep nikah. Mergo aku ora pingin acaraning diadakno ning kampungku, sarane Mbak Pur tak lakoni. Ya kuwi aku nikah ning Madiun lan Mbak Pur sedia ngurus kabeh. Wong tuaku ya ora masalahake lan nikahanku ditekani keluarga dekat kenalan saka Madiun Surabaya, khususé rekanan bisnis sing teko Surabaya. Piye, sido to pindah ning Karawang? Sido Mbak, ben adil ora ning Jakarta utawa Madiun. Lagian awake dhewe ki padha-padha duwe relasi ning Karawang, Mbak. Dadi yo ben usahane awake dhewe ki ora melu klendran, Mbak. Pancen keputusanku pindah teko kota perjuangan iki wis tak pikir mateng-mateng. Bisnis tambak isih iso tak atasi, mergo bapak lan ibu isih sedia ngawasi. Dene Samir arep buka kursus bahasa. Pancen wong anyar merantau ning tanah Sunda, aku asli Jawa lan Samir campuran Minang Pakistan. Tentu kebiasaan apik ya kuwi cara pergaulan lan bahasa beda. Najan pernah bersuami karo wong Garut, nanging Kang Maman justru kaya Jawa tulen. Ciri khas Sundane ya tambah hilang. Seneng lan bungaing atiku karo Samir ndadekake ngelalekake kedadian-kedadian sing tau tak alami. Bagiku masa lalu penuh dengan air mata. Nanging bojoku saiki romantis banget. Aku kaya balik no maneh. Samir bener-bener ndadekake ratu ing rumah tanggaku. Najan tiap rong minggu sepisan naik sepur teko Karawang mulih kampung, nanging kabeh kuwi ndadekake aku bahagia. Wong-wong kampung ora ngerteni yen aku wis rabi meneh. Mergo sengaja tak rahasiakno kanggo ngindari kabar miring ngenani awakku ya kuwi wanita pembawa sial. Telung wulan nikah kabar sing seneng tak rasakake mergo aku ngandhut utawa meteng. Dokter nyaranake aku supaya ora akeh aktivitas sebab aku tau dioperasi pas rikala anakku lahir prematur lan kabundut. Belajar saka pengalaman kuwi aku bener-bener njaga kehamilanku. Samir wong kang paling bahagia ngerteni aku meteng, ndadekake dekne super protektif lan cerewet nen aku lali karo pesene dokter. Ibu karo bapak sengaja teka saka kampung. Sakwise tak kabari aku meteng. Wonge kabeh ya melu seneng. Bapak bener-bener ngenteni putune saka awakku. Dene ibu wis kaya biasa tansah cerewet.
ning aku ngerteni kabeh iki minangka kanggo kaapeanku. Mengko tingkepan ning kampung wae ya, Nduk, usule bapakku. Ojo, Pak. Wes ben ning kene ae acarane. Mengko nek mulih ning kampung lak yo malah bikin heboh to. Aku ya setuju. Ora pingin ngiling-ngiling masa laluku. Semono uga bapak lan ibuke Samir rumangsa seneng ngerteni nek arep duwe putu. Ibuku njaluk supaya aku tetep ning Jakarta wae. Ning Samir keberatan, dhewe moh pisah karo aku. Lan gantine justru mertuaku ya kuwi ning omahku. Iki ndadekake aku seneng, sakliyane ana sing merhatekne lan jaga. Mertuaku sing melu aku ya ndadekake rasa aman kanggone aku. Minangka dadi wong wadon sing salehah lan rajin ibadah, saben ana kesempatan ibu mertuaku nglantunke ayat-ayat suci Al-Qur'an supaya aku terjaga saka mara bahaya. Awakmu iso ngaji to, Wulan? Aku isin lan geleng-geleng lan nyesali getun apa sing tak lakoni wiwit cilik. Wong tuaku pancen nganggep ora penting maca Al-Qur'an. Mongko ora ana bocah-bocah sing iso ngaji. Najan aku ya tau cilikanku melu ngaji ning ora iso maca Al-Qur'an. Sing penting kuwi ana niatan, ana kemauan. Umur gak masalah. Aku diajarke maca surat-surat pendek karo mertuaku. Wektu slametan 7 wulanan to tingkepan bapak lan ibu lan keluarga teka ning Karawang. Mbak Pur ya teka. Ora lali wong tuakne Mas Guntur ya tetep teka lan apik karo aku. Tekane kabeh kuwi ndadekne aku seneng, apa meneh ngerti ibuku lan ibu mertua tansaya akrab. Sebab iki ndadekake kebahagiaanku mergo kabeh besan utawa tilas mertuaku padha apik-apik. Mung pas acara kuwi aku isin rikala mertuaku njaluk ibuku maca donga pas acara berlangsung. Aku lali ora meneh ngerti nek ibuku ora iso maca donga. Saelingku wong ibuku wae salat setahun mung ping pindho. Ya kuwi pas riyaya besar lan riyaya Idul Fitri. Untung ae ibuku kok iso alasan. Dipersilahne wae ustazah sing neng kono ndongakake. Rikala wis bar tamu padha mulih, aku nduweni pesen karo ibu supaya ngrubah awake. Saora-orane salat aja ditinggalake. Ibuku mantuk-mantuk wae, najan aku ngerti atine sajae ora seneng tak elingake. Aku mergo paham sipate ibuku. Rong wulan sakwise bayi sing dinteni lair, bocah wedok sing ayu kaya dene rupaku lan campuran rupane bapake Samir. Diwenehi jeneng Kaira Zamani Bahnasan, najan ibuku ora seneng karo jeneng kuwi ning dhewe ora iso protes. Kok ora ana jeneng jawine? Aku mung ngesam-mesem gendong Kaira. Banjur aku ngomong, "Lah, ibu arepe maringi jeneng sapa?" Dewi, Rate, Ajeng, Sito Resmi, iku lak yo apik to jenenge? Ibu oleh kok maringi jeneng panggilan kanggo Kaira iki, tapi jeneng resmine kan yo tetep Kaira to, Bu? Yo wes, ibu arep manggil anakmu Ratih wae yo, ben koko ayune iki koyo Dewi Ratih. ya wis saiki wektune kowe bali, Nduk. Karo slametan ning desa piye? Sak temene wis dadi niatku yen aku lairan slamet lan anakku sehat, aku milih pulih kampung. Ngenalake Samir lan Kaira ning kampung. Wong loro sing saiki minangka dadi kasenenganku utawa sisihanku kuwi. Sakliyane syukur anak akikoh Kaira, ning mbuh keneng apa kok ana ragu sakjroning atiku. Aku wedi kedadian-kedadian sing wis tau bakal
terulang meneh. Iso edan aku yen to iki tumapak utawa tumiba ning awakku. Kenapa, Nduk? Awakmu wedi to, Nduk? Wah. Aku njal ambekan dawa. Kaya-kaya sesek dadaku. Aku ngerti Samir bojoku ya pingin ngomong ning mung lewat matane supaya aku ora usah wedi. Malah apik kuwi, Nduk. Ben iso bareng-bareng rono sekalian. Ngerti kaya ngono, aku pancen pingin mulih kampung. Akhire kabeh padha nyetujoni kanthi ndonga sakjroning ati muga-muga ora ana kedadian maneh sing wis tau tak alami. Nanging rencana iki aku critakno karo Mbak Pur, ternyata dheke kurang setuju. Jajal saiki jenengan pikir to, selama neng Karawang awake dhewe iki kan yo aman-aman wae. Lah saiki kok malah pengen balik kampung. Lah masih yo tujuane kanggo syukuran. Yo eling to jeng, jenengan lak yo ora ngerti to sapa to wong sing jahat karo jenengan niku. Aku pancen ngemukake alasan keneng ngopo kok aku njupuk keputusan iki. Dene Mbak Pur berusaha nyakinake aku supaya ojo nganti mulih kampung iki keputusan sing salah. Getun nang mburi iku yo ora ana gunane lho, Jeng. Lah terus aku kudu piye, Mbak? Jujur iki minangka dilema. Kabeh wis setuju aku mulih kampung, ya kuwi ngenalake bojo lan anakku ning kabeh desa lan mertuaku, nanging apa ya aku kudu mbatalake merga kewedenku. Jajal saiki diomongne maneh karo Samir. Sapa ngerti mengko ana jalan tengahe. Bengi kuwi pas Kaira wis turu, aku berusaha ngomong karo bojoku, tak jelasake apa sing tak rasakake lan kewedenku. Aku rasa apa sing mbok rasake wedi kuwi saksuwene iki ora ana hubungane karo tahayul-tahayul ngono kuwi. Apa meneh bojomu telu-telune lan anakmu sing sepisanan kuwi murni kecelakaan musibah saka ngersane Gusti Allah. Bismillah wae insyaallah ora ana apa-apa, Dik. Aku njal ambekan gedhi. Aku ora iso ngindar kabeh iki. Kabeh tak pasrahke ning Gusti Allah. Muga-muga wae slamet anggonku mulih kampung. Dina kuwi sak rombongan teka ning kampung ora lali mampir njemput Mbak Purwanti, bapak lan ibu sing wis mulih dhisik ya nyambut tekanku. Pas kuwi aku milih omah peninggalaning Mas Guntur kanggo nginep. Merga omah ki sing paling gedhe lan iso dinggoni wong akeh. Sawetara slametane dhewe ning omahe wong tuaku. Samir lan mertuaku antusias tak ajak ngerteni usaha tambak peninggalane Mas Guntur. Nanging Samir ora melu manen merga acara syukuran mengko. Sore kuwi rikala aku mlaku-mlaku karo Kaira lan Mbak Pur tanpa dinyono ketemu karo Ayu. Sahabat lama kanca lawas sing suwi uga ora ketemu padha cerita-cerita. Aku ana omongan Ayu sing ndadekake ora kepenak. Awakmu iku trae ngeyel kok Wulan. Aku lak wis ngandani to. Bahaya. Awakmu iku ana sing ngancam. Lah tapi awakmu ki yo seolah-olah gak ngandel karo aku sih. Krungu Ayu ngomong mangkono, aku nyoba jelasake karo dheweke yen wektu kuwi wis aku nglakoni apa kang diomongake, goleki sumber ambune kemenyan. Ning ambune kuwi tan
percaya ilang. Nang ndi ambune kemenyan kuwi ilang? Aku jawab ragu. Nang omahku. Lah ya mestine kan ya awakmu ngerti to. Kira-kira saka ngendi asale lelaku kuwi? Mustahil yen ning omahku dhewe ana sing nglakoni ritual pesugihan. Njur sapa? Bapak, ibu utawa adik-adikku. Aku ora percaya blas apa meneh sing dadi korban bojo-bojoku. Aku nolak pendapate Ngayu. Tak anggap bae iki mung aneh-anehi lan kelewat wates. Ya wis lah, saiki terserah awakmu. Percaya apa ora? Sing jelas kan ya aku wis ngelingno. Aja sampe awakmu ki getun buri. Aku ora enak karo kedadian iki. Aku ngerti Ayu senengen lan kuciwa karo awakku. Anging opo aku ya kudu percaya ngono wae. Apa meneh keluargaku dhewe sing kudu dicurigai. Ora. Aku ora tansah nyurigai keluargaku. Najan aku ora wong sugih ning ora duweni pikiran nggawe pesugihan supaya iso sugih lan cara-cara sing ora bener. Umpamane apa sing dikandhake Ayu kuwi bener, lantas sapa sing diuntungake saka pesugihan iki? Wong keluargaku ya ora sugih, ora ana sing berubah, ekonomine ya ora terangkat. Usaha tambakku maju iki mergo ya usahaku. Mangkane aku ora percaya karo kandhane Ayu. Kanca tetep kanca. Ning nek dikon nyurigai keluargaku tanpa alasan aku ora trima. Mbak Pur sing krungu omong-omonganku kuwi banjur nepuk pundakku. Kaya dhewe ngrasakne apa sing darasake sakjroning atiku. Sakwise pertemuan karo Ayu kuwi aku pancen nolak lan ora percaya. Nanging pikiranku kok rasa ana sing ora kepenak. Aku kuwatir kedadian masa lalu bakal tumiba ing awakku meneh. Menawa wae ana sing dendam karo aku, tapi sapa? Aku berusaha ngeling-eling sapa sing tau tak kuciwakne lan sapa sing tau geger karo aku. Hasile nihil. Rumangsaku kaku ya ora sombong wiwit mbiyen nganti seprene. Ning saurunge nikah karo Mas Guntur ana nom-noman akeh sing nyedhaki aku, ning kabeh tak tolak kanthi alus lan kabeh nrimo penolakanku. Dadi ra mungkin nek dheweke padha berbuat jahat karo aku. Wis, aja dilebokne ati, Nduk. Kowe iki termasuk wong sing paling sukses ning kampung kene lho. Akeh wong sing ngiri karo kowe. Menawa wae ana sing sikape manis di mulut tapi hatinya berulat kuwi ya ana lho. Dadi yo hati-hati, wis rasa dipikir kanthi jero. Luwih apike awakmu ki nyekar nang makam Eyang Jati, Nduk. Ngalah berkah, Nduk. Aku njal ambekan dawa. Ibuku paling seneng sing ngenani hal-hal kaya ngono kuwi wiwit aku cilik nganti seprene. Dheweke seneng mlaku lan metu nyekar ning panggon-panggonan keramat. Apa meneh aku wis akeh belajar saka ibu mertua. Mula aku tawasul wae sing bener, ora ning kuburan, mengko dadine sirik. Mula aku nolak kekarepaning ibuku terang-terangan. Iki ndadekake geger meneh karo ibuku. Aduh, Bu. Aku gak bisa suwe-suwe ninggalno Keira. Yo wis lah, awakmu lak yo kari nyiapno sesajine. Lah mengko si Minah sing arep ngeterno mrono. Sing penting kuwi lak yo niate to, Nduk. Aku mung mantuk-mantuk, iku usul sing luwih apik. Hitung-hitung aku sedekah karo penjaga makam Eyang Jati. Lagi wae arep budal, ana pekerja tambak sing teka nggawa kabar sing ngagetake aku. Bu, Pak Samir tiba kepleset ning tambak, sirahe gudras getih, Bu.
ketiban watu longsoran. Nah, bagaimanakah kisah selanjutnya? Apa yang akan terjadi kemudian? Ikuti terus cerita misteri bersambung ini. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au.